Takonku yo ora kok angel, Pak, gampang. Perkara ngipi, Pak. Ngipi. Iya, Pak. Perkara ngipi kowe takok aku takok piye? Aku ki ngipi ning aneh-aneh, Pak. Kok iso? Aku ki ngipi dicokot ula. Terus Iku perlambange apa to, Pak? Nek gak salah jarene. ya. Nek ngipi dicokot ula, aku tahu krungu ki jare disenengi wong wedok neh. Iki ya apa ora to, Pak? Ya ning ya delok-delok ngipine. Ngipi ora waton, ngipi dicokot ula terus entuk juduk, entuk wong wedok, entuk kabejan ki ora mesti. Didelok-delok. Dadi didelok-delok. Iya. Nah, iki lho, De. Bapakku berarti paham tenan tentang ngimpi, De. Lah wis mangan barek-barek kok. Jajal apa nek sampean iki paham babakan ngipi mbok aku ki diomongi. Ngipi iku diperang dadi telu. Ngipi diperang dadi Telu. apa wae, Pak? Jajal tak pengen ndungu. Siji sabda, Sabda, loro dharma, dharma, telu kukila utawa Wisnu. kukila utawa Wisnu. Wisnu. Sabda, dharma, kukila utawa Wisnu. Lah kuwi tegese sing piye, Pak? Iku ya ana karepe. Karepe. Sabda. Nek sabda iki karepe piye? Sabda ki wong ngipi angger bengi angger turu iki disabdakno karo ngersaning Gusti mesti ngipi, mesti apa sing kedadean digawa turu dadi ngipi merga wis kenek sabdaning Gusti. Iki sabda. Iki paham tenan iki kowe, Pak. Piye lah aku mbok kandhani aku. Ora ana rugine nek aku takon kowe Iki iki. saiki gak ro piye aku angger esuk wel. Gula teko dhewe, rokok teko dhewe, mie teko dhewe mangkane. Kowe iki ya Allah. Ora nyono ora ngira jebul kowe saiki merdukun, Pak. Tak pacul ndasem bosok sing merdukun sapa? Lho, lah jare kowe kondo. Saiki gula teko dhewe, rokok teko dhewe. Iya, beras. Berarti kowe saiki wong dadi wong pinter kaya Kang Mami. Kulaan. Lho, Mbakul. dadi gula teko dhewe, Kulaan. ora kowe merdukun. Lah kok merdukun nambah udane kleru deres ngene mah kok iso. Iku ana. Walah yo tak kira kowe iki dadi dukun aku tiwas seneng. Ya ora dukuna tapi aku kan tahu paham jenenge apa pengalaman iki klebu salah sijining buka dalaning swarga. Oh ngono ya. Ilmu sing bermanfaat nek kowe duwe ilmu mbok tularno karo dulur-dulur nggodha kene satemah digawa diangen-angen wah iya najana dagelan iso nganu apa jenenge kenek dinggo paugerane wong urip wong omah-omah. Wah, cocok, ana Pak, tetembungane kae lho udur mahkola wala tandur mahkola. Adoh piye, Pak? Apane? Iku wong tandur di motkol. Iya timbangane nabraki nanduri ndasem ngono. Udur mahkola wong tandur. Undur mangkola, krunguku toh wong tandur di motkol. Iya anggere wayah griwis iki gak pikir amak sawah tok lho, Cuk. Udur mahkola iki sapa sing omong? Iya. Sapa sing ngandakno walah tandur mahkola ayo didelok apa omongane nek becik dinggo nek elek ora usah digawe. Dadah bapakku seneng aku. Aku angger kakan man bakso ya pinterku ora umum. Pintere dak umum. Iku mau Dharma ngipi sing sabda. ngipi sabda. Sing nomor loro ngipine dharma. Lah nek ngipine dharma, Dharma ki ngipine biasane wong-wong sing siji pengangguran, loro sing wis duwe gawean. Nek sing pengangguran angen-angen kepengin nyambut gawe dharma bektekke ning gone pemerintahan utawa ning pabrik lan PT. Kuwi angen-angene saking bantere wis ngajokno lamaran urung nganti entuk panggilan digawa ngipi. Iki ngipi dharma. Lah nek sing wong wis nyambut gawe biasane ngawula ning gone pemerintahan urung ndang diangkat derajate, urung didadekno PNS utawa urung mundhak bayarane
nganti diangen-angen kegawa ngipi. Ngono. Iya. Masyaallah mudeng aku saiki. Ora ngene ora sok April gak rene neh Mas Am. Iku ngipi Darmo. Darmo. Lah sing ngipi Wisnu utawa Kukila mau. Wisnu kuwi wis kasedhik ing dewa, Kukila ki ngancik manuk sing ngoceh. Iki diperang dadi telu. Ana telune. Ana telu meneh. Apa ae iku? Sing karan ngipine Titiyani, Gandayani, Puspa lan Tajem. Iku ya ana tegese dhewe-dhewe. Ana karepe dhewe-dhewe. ana karepe Titiyani. Titiyani ki ngipine wong sing lam-lamen, tak balekno ning gone ngipine wong kesabda. Dolan ngerti bocah wedok titikane ning nggon apa umpamane cah wedok andeng-andengi ning lambe. Kowe kepethuk cah wedok andeng-andengi ning lambe tekan omah mbok batin kowe nglemprak keturu. Turune ya jam-jaman, turune wayah maghrib, sakbare maghrib, sakbare isak, sak ngisore jam 12 bengi utawa jam 10 bengi. Iku wong ngarani kena diarani kembange wong turu. Apa sing diimpekno ora kelakon ning bakal kena angen-angen. Iku sing Titiyani. Lah nek sing Gandayani, ganda kuwi mambu, yani kuwi kasunyatan. Kowe kepethuk bocah wedok nggawe parfum, apa sing mbok serot, mbok gawa mulih, terus mbok angen-angen, pikiranem kok tetuju karo bocah wedok kuwi, sore nggonmu turu, ngancik turu kowe ngipi karo bocah wedok iku. Iku ya percum tak bergun. Apa kuwi? Percuma ora ana gunane. Dadi ora kasembadan. Ora kasembadan kena disebut golongane mung kembange wong turu. Titiyani, Gandayani. Lah nek sing tiba jem iki mang jem-jemuntum. Mau Puspa Tajem. Ya kuwi Puspa Tajem. Lah dikabehno Puspa Tajem. Puspa Tajem. Puspa kuwi kawujudan, tajem bakal kasembadan. Apa sing diimpeno wong kuwi bakale kasembadan, biasane ngimpine siji nek wis bar nglakoni salat tahajud bengi jam 12 nganti gagrak raina Kukila kluruk pisanan. Kuwi Puspa Tajem. Dadi Puspa Tajem ngipine jam 12 nganti jam 4 Kukila utawa Wisnune bakal teko, rahmating Gusti teko. Apa sing diimpekno bakal kasembadan. Ya iki Pak, perlambang tenan Pak. Lah kok ngipim jam pira? Ngipiku ki Bang jam 12, berarti aku ki disenengi cah wedok tenan nek ngono. Sajlok koclok. Lah kowe ngipi kok roh jam? Loh iya ya. Lah iya wong ngipi kok roh jam iku piye? Lah kowe ya luweh koclok. Lah kok ngono. Lah ana piye wong turu nek mbok takoni jam? Lah kowe mang takok. Maksudku ki ngene lho, aku ki mang bar ngipi terus geragap tangi. Lho delalah aku ndelok jam. Iki jamku mati. Lho wong iki jam 4 prapat. Maksudnya jam-jame kancaku mau. Iya. Tak sawang ki jam 12 luweh 5 menit. Lah iku wis klebu Kukila utawa Wisnu entuk rahmating Gusti. Apa sing mbok impeno bakal kasembadan. Ya Allah Pak, berarti nek ngono aku ya disenengi cah wedok tenan iki. Lho lha ngipi apa? Dicokot ula. Angger dicokot ula berarti ya disenengi cah wedok, apa meneh pas tiba Puspa Tajem. Ya ndelok-ndelok. Ora angger-angger sing dicokot apa iki didelok. Sing dicokot? Sing dicokot mau anu ya Pak. Jempolanku ya Pak. Jempolan? Iya, jempolan. Lah jempolan ndi? Jempolan tangan. Tangan ndi? Tangan kiwa. Aduh lele. Jempolan tangan kiwa iki panggone elek, sing apik iki jempolan tangan tengen. Nek tangan kiwa iki sobek-sobeke menungso, kabeh tangan kiwa iki kanggo pelengkape tangan tengen. Nyengkuyung tangan tengen tumindak becik iki tangan kiwa. Lamun tangan kiwa tumindak Allah tangan tengen emoh ngerteni. Dadi sing kelakon niku
tangan tengen. Wah, nek ngono ya cocok wis jodohku. Kok iso? Nah, ceritane iku kula nyokot jempolan tangan kiwa. Ya. Lho ndelalah, tak kipatno kok terus nyokot jempolan tangan tengen, Pak. Lho nek ngono anakem ki arep disenengi cah wedok ayu iki. Menawa aku disenengi cewek nggoda, Pak. Ning yo ndelok-ndelok. Yo ndelok-ndelok tangan tengen niku nek jempolan dicokot ngantek protol kowe ya ora iso apa-apa. Kowe saiki nek mbagekno tamu, mbagekno wong tuwa piye? Ya monggo, Lah nek Bapak. jempolan tangan tengen milang. Ndak ora iso. Monggo padha karo kowe nantang karo wong. Oh iya ora Iso ono jempole. sobek. Ya bener ana benere tangan tengen sing luwih nyoto tenan iku jempolan sikil. Heh? Jempolan sikil. Sing luweh nyoto? Jempolan sikil. Lah nek ngono ya nyoto iki aku disenengi tenan. Ini ya. Nah, ceritane kan kula nyokot jempolan tangan Tengen. Iya. Lah ndelalah. Lho kok terus nyeblok, Pak. Nyokot jempolan sikil. Kula iki kok akehane tenan jajak nututi. Berarti aku disenengi cah wedok tenan Dadi iki. kula iku mang nyokot Jempolan sikil. ning yo ndelok-ndelok. Itu Delok-delok neh. bisa no cung ora Delok-delok terus. orang gerangger jempolan sikil terus dicokot didelok geteke sithik apa akeh. Getahe metu sithik, Pak. Masya Allah kowe roh nek rumah sakit wong kekurangan darah bakale piye bakale mati. Iki kok malah geteke mok sithik yo malah kacau kowe. Rasaanku Wis kok kowe ora nape penak. weling-weling apa welingo mumpung ijek urip tak kandakno. Lho aku ki ape bongkok apa piye? Lah jare geteke mok sithik kok. Padake modar. Lah ya iya mesti tenak kena sobek. Lah sing dicokot ula. Lah sing arep kasembadan niku. Geteke akeh. Ha urung bar lek ku omong kok. Ya, Lek ku omong ki urung rampung. lah terus. Ceritane iki lak ngene ta, Pak. Iya. Wong aku dagelan ya rada mlepuk sithik ra apa-apa ngono lho. Sing penting jumbuh aku ngono. Iya. Ula iki nyokot jempolan sikil. Iya. Sing maune ula nyokote lun getahe metune sithik. Heeh. Tak nyek karo aku. Lembunya. Lho ula. Nyokot kok ora banter, getahe kok mau metu sithik. Sing banter ndelalah ula iki menawa atine lara. Nyokote tansaya banter, jempolanku sikil metu getahe akeh. Berarti aku disenengi wong wedok. Geteke pira? Metu akeh. Kowe roh wong tau nglairno tau. Roh. Wah, pendarane wonge apa bayine urip biasane mboke mati keluar darah terlalu banyak sekali. Jadi nek gewete metu akeh bahaya, Cung. Seatek-tek. Kita apa? Kowe iki jane mudeng perkara ngipi ora? Gak. Lah nek ngipi perkara ula-ulanan aku gak roh. Dadi kowe ngoceh kaya betet 1000 ngene iki, Mang? Ya ora mudeng ya tak awur. Lah wong kowe gegeten takokne mbok urut kaya dukun pijet tok. Oh, alah bener nek bapak kucluk. Lah wong takok ula kok. Layak tak urute kok ubang-ubang. Lah aku Jebule kowe iki ra mudeng perkara ngipi. gak mudeng. Oh, alah ya ngono kok lek ku ndungokno nganti kaya ndungokno ceramahe kiai. Lah tanggaku dicokot ula ya mati ya ora entuk bojo. Lah ngono ku besok meneh iki nek kowe iki ra paham, mbok yo ora usah ngomongi sing ngene koneko. Aku tiwas seneng. Lah kowe tekok yo ndrudun ketok semangat aku yo terus piye. Lah sing ora semangat iki sapa umpama disenengi wong wedok ayu tenan ora seneng. Ning nek jarine wong tuwa-tuwa jarine simbah. Apa wae sing digawa ngipi umpama kowe dicokot ula ngancik gagat raina. Iku bakal kasembadan ora terus kowe dicokot ula. Lah kudune Entuk rejeki, biasane kentukan rejeki mbah kawujudan apa gumantung sing maringi. wah nek ngono ya bener nek iki percaya. Iya. Aku arep entuk rejeki wis nyata. Iya. Dina iki wis entuk rejeki ditimbali penjarane pun Pak Suyitno. Kaya aku Matur nuwun. Ndek aku ya dicokot ula. Langsung entuk rejeki esuk-esuk parani Bang Mekar. Ku ya ora rejeki. Oh pencairan nek gak rejeki. Lah sapa wae ya nek jenenge mek bangin apa lamun to jenenge ijeh apik ya tetep diwenehi. Sing kudu mbok pikir. Apa? Dol iku lho ndek iki ngipi apa?
Dul. Kok iso remuk kabeh. Lah salahe kok iso. Aku ditelepon karo Saka. Ning ya Iki sapa, mesake Ndor ning ya Laro? piye meneh. Ya ben dige Iki kanggo pengalaman. suatu pengalaman kanggo ya dulur-dulur kene walaupun piye-piye ya celendone ya kudu dikunci. Cendelone. Cendela. Ya celendone kudu dikunci aja. Celendone. Cendela. Lah. Ya lali aku. Ya cendela kok dikunci, perhatian kompor-kompor sing ijek urip ndang dipateni. Terus apa nek nyumet-nyumet apa-apa ndang dipateni saiki mongsone rawan mergo apa le? Mergo jarine simbah kae perlambangane saiki Anoman utawa kethek putih. Oh iya. Zaman biyen kan kethek putih tukang gawa, geni tukang obong-obong. Mulane akeh kobongan kene kono, akeh banjir kene kono. Mergo mongsane mangsa sing ora iso diprediksi. Mangsa sing ora iso diprediksi. Peralihan musime ora iso diprediksi. Geometrofisika karo kae ora iso nglurusno kaya mbiyen. Pergeseran apa jenenge lintang utara lintang selatan iki wis nepuk dadi siji. Iki nek bocah sing sekolah tetep paham. Iki tenan apa ora kok nak kaya ngipi neh. Gak nek iki. Bledek. Nah aku ya wis roh nek iki mergo apa aku tau melu kaya ndek iki nginceng hilal aku malah entuk bokong. Lah piye wong tak inceng roh mbokem ning ngarepku ndi lah hilale ngono ya terus bokonge mbokem lah iki rak gak hilal. Iki rak tempat melahirkan hilal aku ya ngono. Ya yang jelas wis awak dhewe matur nuwun. Lah ya Nek perkara pinter-pinteran iki ora ngalahke Sariman. Nek Sariman niku nyata wong pinter. kok iso? Lho, wong kene iki wis do ngerti Sariman. Ora ketang mung wujude kaya ngono. Ning terkenal tungetan Sariman, tungkulon Sariman. Kalau jare kemati karo sing wedok njaluk kolam renang. Wah, mau urung ditukokno malah omahe wis kebanjiran. Lho, Kolam renang tok. wancen kebanjiran kok wingi juwana. Wong guyang-guyu kaya wong stres. Nah, nek iki lho wong pinter nyata. Iki ya Pinter, termasuk terkenal. termasuk Titioni Gandayani ya iki. Oh aja ngono, aku ngrasakno bingung ya. Aja rasakno langsung untali ae ra wis mantimbang Kaya bingung. dulur kula nang ngene iki lak seneng lah aku ndek iki bar gawe malah susah aku ora umum kok. Lho kowe jare iya bar mantu Man. Oh ya kowe ora buah ngono kok. Lho ora buah lho rambuke undangan to bukan buah. Lah kowe ora nyebar undangan. Ora nyebar undangan. Gawe ramene ngono ora teko kancaku bangeten. Kaya ngene Ya iki. nanggap toprak kaya Pak Suyikno. Apa? Anggap toprak akan ragat. Padroh ndekne. Kaya ngene iki delok kok. Nanggap anu dangdut. Dangdut kok anggar ngombe terus do tukaran iku. Tayub. Tayub ya kaya ndek ingin kok malah. Jarene wong kene dek kowe iki dulure dul iya piye, Mas? Rupam kok persis dul. Iya lah. Wah anggar bener ae. Aku jare dadi lho, lah kowe besanem wong ndi? Gak roh. Lho, Kowe iki Oh, ndek besanem gawe karo. mantu. Heeh. Besanem. Ora roh. Lah mantum Ya ora roh. jenenge sapa? Ya ora roh. Lho, desane. Ya ora ngerti. Lho kowe iki ndek mantu kok setan ta apa? Ya menungso padha-padha ya menungso kok. lah nek jenenge menungso iki mesti duwe identitas. Ora roh aku iku. Dadi jenenge besanem. Ya ora roh. Ora mbok takoki mantumu. Ora wani. Lho. Mantu kok gak wani nakoki le, Man? Ya tak barno aku ora wani takok ere. Mantu jenenge sapa? Ya ora roh. Ya Allah Gusti, iki ndek mantu ta apa? Lho kare aku sing dimantu aku ojo ngeyel. Ning jenenge wong iki ya duweni jeneng to, Man. Oh alah, Sari. Jenenge sapa, main ndi lak ngono. Ora roh, kok ngeyel tak jotos lho engko. Lho, malah galake ngene. Berarti kowe ndek iki duwe gawe. Ya, Duwe gawe. Mantu. Ning mantum jenenge sapa? karo Omahe endi? ora roh. Ora mbok takoki. Ora wani. Lho kok gak wani nyapa? Wedi aku. Lho. Nek wis dadi senengane anakem, otomatis wis ameh dadi keluarga. Takoki. Emoh gak wani wong ngeyel men kowe iku lah. Lho bocah iki piye kok malah ngamuki wong? Lho aku ora wani kok mbok peksa. Sebabe apa kowe kok gak wani nakoki mantu? Mantum iki tentara. Ora, Polisi. ora Lah mantum apa? sopir. Ya Allah Gusti. Lah wong sopir
kok gak wani nakoki le man. Lho aku tertib bare. Lho kok iso tertib? Aku ora wani melanggar peraturan pemerintah. Are. Lho hubungannya apa karo sopir? Ah diomongi aku anan ra wani takoki mergo mantuku sopir. Kok iso? Aku dengan numpak bis ah. Heeh. Ning burine sopir nang tulisane dilarang bicara dengan sopir. Aku ya ora wani omongan ah. Berarti kowe gak wani takok. Ya perkara iku mau tulisane dilarang bicara dengan sopir. Adek mantuku nek ngeloni anakku aku gak wani takok. Maksudnya itu nek dilarang dengan apa bicara dengan sopir iku nek kowe duwe apa numpak bis man. Lah aku ora numpak bis kok ya ora wani takok apa doae. Man Sariman. Ya ora dadah gobloke. Sing mantu aku kok kowe ngeyel. Iya alah wes. Man Sariman kowe iki ket awal wis tak omongke dulur-dulur kene nek kowe iki wong pinter. Lho jebule goblok. Lah nek aku omong karo mantuku melanggar peraturan pemerintah. Perkarane Dilarang bicara dengan sopir nek aku omong dihukum. nganti saiki kowe ya gak Gak wani tak mbarno. Nek anakku meteng tek ambek keloni ya lah. Nah, iki jenenge wong pinter ning kepinteran. Ngene man tak jelaske. Tertib, disiplin nih. Wis ngerti nek kowe iki wong tertib, ning kowe iki salah apa kuwi jenenge salah pangerten. Lah kok pangerten apa? Ya bener, kowe nek numpak bis, numpak kendaraan dilarang bicara dengan sopir. Kuwi tujuane apa? Ben sopir iso konsentrasi nggone nyopir. Ora entuk dijak omong-omongan. Ning nek kuwi jenenge mantumu, Man. Ya nek ning omah ya kowe wajib nakoni ora apa-apa. Aku tertib, Pak. ya bener Disiplin. Ya bener man, bener kowe. Nek diamuk pemerintah Ya Bapak sok neh anakem nek wis duwe anak Ya. mati mesti putum. Lho kok iso? Lah iku ana tulisane dilarang mengeluarkan anggota badan. Kowe nek ameh nyusoni putum piye? Ameh ngetokno anggota badan. Anakku nglairno ya ngetokno badan. Ora entuk. Iya. Mati ning Kok jero tak kandhanane? Aja ditokno bayine. Lho, kok aja ditokno iku piye? Bahaya. Bahaya man. Lah repotnya iki nek bojomu nganti etut kowe. Apa? Dilarang melihatkan kelamin wanita. Bosok kowe. Lem kelon piye ayo. Kemalin kelamin iki apa? Kelamin iku pethet. Terus dikei kelopot diparut. Terus dibungkus godhong gedang kae terus dibitingi digodhog. Engko setengah mateng teplokno rayem. Gregeten ae. Kelamin. Kelamin iki ya. Apa? Ketaranane menungso lanang wedok. Lanang iku utawa wedoke. jenenge kelamin. Ora bojone Darni kaya kelamin ngetak baca ndasem kowe. Aja ngamukan. Lah ora ngamukan iki piye wong aku nek mikir omonganmu ku kowe iki ya ngono kok iso. Lah aku termasuk wong tertib ya aku. Berarti kowe kulino numpak bis. numpak bis. Wah, nek aku numpak bis iki wis kapok aku. Jujur. Lah aku ora numpak bis numpak apa mobil wis kadol motor. Lah kendinganane kok jare tukaran karo tukang bis ana apa? Lah ya iku aku gregeten are. Lah nyapa? Lah wong aku ki piye lho jenenge wong urip ning alam donya paribasane. Iya iya. Ya iya lah. Iya, Man. Wong golek usaha ngalor ngidul. Iya. Dak ngono lah. Iya man. Aku arep kluyur-kluyur golek-golek. Nah, Ndelala aku ki arep ning Surabaya. Iya. Ndelala nyegat ning Ngebruk kono lho ning Juwana. Ngebruk Juwana iku. Iya. Lah kok aku malah dilokno. Dilokno piye? Karo sing ngarep poli lho. Boyo. Lho, aku menungso kok boyo aku ya ngono. Dadi kondekture muni ngono. Nek aku dilokno boyo. Lho aku ki menungso mbok arani boyo, arep barang watu ndase. Lha iki salah ngerti neh cah iki. Lah aku menungso arep dituding boyo ngono. Maksude boyo kuwi iki Surabaya. Ora ana surane boyo nuding raiku kok. Boyo matamu ya ngono. maksude boyo-boyo iki kowe ora diarani boyo kewan ora. Kowe iki arep dijak ning Surabaya. Aku arep ning Godho kok. Lho, Jak ning Surabaya, tujuanku ning Godho. maksude kowe dikono bis. Tuku bis dhuwit ndasem. Lho kok tuku. Ameh Wong dijak. bange urung kelar ngantek iki perkara. Kowe iki ditawani bis, Man. tawani lho duwe sapa? Montore ra kuat tuku kok kan nuku bis. Aku cara dadi kondekture jek urip ora. Jek. Sesuk tak kandhanane. Piye? Nek roh kowe Apa? bangkak. Gregeten Lah ae. aku ketemu wong apik-apik nyegat bis boyo. Maksude boyo kondektur iki nyekak omongan. Ora terus kowe diarani boyo ora ngarah nek kondektur kuwi salah pengertian delok kowe boyo. Wong kowe iki kan naga. Dadi naga yang ngumpet raimu yo. iki diarani boyo. Boyo kuwi Surabaya. Surabaya. Rai ku meimbang karo Mami Slamet Pak.
Diwonge mana diwonge? Masa merasa mirip 11 12 karo Slamet tahu. Lah iki Wah. boyo. Lah iki lho konduktore bis. Nah, iki ya. Dadi lho Mas. Ngeyel kandhane. Iki ya sak perguruan karo Slamet iki. Ketua Wayu Monggolo. Bolo. Aku ciceti tunggoni jeger-jeger kuwi. Lah iya. Jono melekan kok itu. Lah iki mau sampean gak melok munggah ketoprak kon ngebar ya bos jam 2 kok. Kok ngono? Lho iya lah mulane sore, orang mbok bari jam 2 gak diamuk uang piye. Aku ora iku. Apa? Bayangno nek karo sing wedok Bojone kan anyar enom wae. Iku ketoke kok dhisik kok sak tunggal karo Slamet Mami yo. Ketoke. Sak perguruan dadi padha ilange ya padha apike. Lah wong widakno piye? Slamet iku ngejak merguru dadi siji ya. Ora apa-apa. Aku tak pikir biyen iki ya muga-muga aja nglakoni kaya aku. Lho kok ndek lah ya katut. Jarine anu sehidup semati kon nyonto apa sing didelok piyambake ya tetep dicontoh Bos. Ning mogol lak itu ijo. Iya. Karena Slamet iki golek ijol sing piye bakal iki. Ya nganti Lho nek Kang Slamet ya tetep entuk ijol ning urung wayahe. So nek wis wayahe tetep entuk ijol. Lah mogol itu mong 21 taun. Lah to. Lah wong biyen iki entuk kuwi aku sing marai perkara. Iya ketuane kowe ya gol iku ya. Ora ngono aja ngrembug nek Aja ngrembug neko. Matur nuwun Mas Yek aku njaluk ngapura awan mang ora iso Nggih. anu ngisi mergo wis tak anu apa wis tak sumabyake ketekku telu iki mang tak kon ngisi sik. Malah ora. Dek awan niku lho marani bojone lho. Bojone tinggatno ning pancuran terus parani mau. Lha bojone kok ketoprakan terus ilang neh. Ilang. Tur meneh lho kowe karo Sariman. Paling sing wani siji ya. Siapa? Nek kene kepengin nyolong Siapa? rada lemu. Amane bojoku iki lho tak kok mbek omas gak ono ngambus. Ya ora ana wong pitik kluruk roh bojone semaput ra sedo kluruk. Ngomongan pitik roh bojone lho Bos liwat, ameh kluruk bojone liwat. Mak kelintuk ngono semaput roh bojone sari. Mosok bojoku banget nemene le gol. Pitik kok Bojo mayu apa elek, Man? Wah, lah istimewa no. Ayu ndi karo bojone mogol? Ya 11 12. Apa? 11 omong wong bojone bose wis kaya apa artis carane dipakeni apa ae pantes bojom sesuk tapi ameh disewa wong kene jare Mas Gaya apa? iki nggih ngombi Bos sebelah Aja gore kok. Sabar. Bojo padakno kombi. lah jare untune mrong Sabar man. Ora ngono, bojo sigarane nyawa lho gol. Lah terus Bojo padakno kombi. sik to omonganmu mang bojo padha karo Sigarane nyawa. cilike dijiwit bojone, Cilik digendak bojone, gedene dijamak wonge dijaluk kancane. Ayo, nanti. kudu dibelani Iya lah, Bos. kudu dibelani Dipilai ngutang dodo. dibelani wutaing dodo wutaing ludira Tenang gol, santai. santai napa aku nuwun sewu aku anggere nyambut gawe karo kancaku siji iki gusuk isine ku mok kekelen tok. Lah piye? Lah wong perkara ngrembug bojo kok polahmu kaya ngoten iki. Nah, aku ya meri ya gol, padha-padha dhisik aku dadi ketua rasa kaya kowe. Kowe iso gonta-ganti lah aku malah belas total bojo entek ketoprak entek resik. Ngapa kok Oh alah Man. wong syarate iku terus kudu ngijolno bojo Mas Jon. ben laris kok. Bojo manjek iku ya sing nanggap ya mukokno. Bojone Sariman ijo iku. Gak sida. Innallaha. cocok dasem iki. Colok. Kombi. Lho iki ngenekno nyek bojo. Innallaha. Sabari kok. Sabari untung kok. Dengi wis dinyek kaya kombi. Lho kuwi balene kaya kombi, kok ora kaya garu sisan. Lah nek garu gene ya. Ngono nek ku kanggo hiburan nek bengi kok. Maksudnya pripun kok kanggo hiburan? Wah, aku nek teko dok ngono wah bojoku turu ning ngarep TV atang-atang. Wah, karo mangap matek nek wong bojoku ngene iki piye. Tak sawang kowe ringan yo ora pantes.
Kok ngarep ra pantes. Aku kalau dia nyameh mati perkara apa ngrungokno omongane bojomu. Bojone niki nuwun sewu ora ngenyek. Niki nyata, real niki. Bojone kan merongos. Omongane rada bindeng-bindeng piye. Lah kula rak takok. Maine teng Demak kula kalih bose ngampiri piyambake. Mbak, Sariman pun jual. Loh, niku lho niki mpun dipuruki kalih bose. Niku ajeng nderek sareng napa budal piyambak. Lebih bos. Kene bos. Ya bos ndek ngilang. Mas yo nyoto lah yo aja kadak-kadak. Aku ngomongno peneke bos. Bingung wong ndekne. Aja ngono Andor, nek ngono lah bojone kancamu. Iya wis roh man. Aja mbok tok le mbok critakno wong godho nek bojoku iki merongos. Asline gak merongos. Lah iku apa? Cangkeme gak kamot. Apa cakep ora kamot. Halal bihalal muni minal aidin wal faidin ya ora karo. Kowe nek tangi turu Mas Awes, aku ngirit. Angger omongan karo aku nek tangi turu rasa raup. Iya. Fafah perus ngarep ngelapi to. Kayakno aku man. Apa? Bojoku maune kan merongos. Tak tukokno blendret. Brindat piye? Dibegel lah. Wis tak kae begel. Lah kok iso ijek anu? Mau tak Jam jot. merongos. Tak ajot to sih to. Ora ono perubahane kok. Loh, kene perubahannya. Wong iki batinku aku teko-tok ya kangen. Iya, iya. Merongos-merongos lah wong bojo pilihanku. Iya. Tak jarujak lambe malah cangkemmu wajur kecantol kamar. Ora usah tukokno blendret kawat man. Sesuk aja dijak ning pasar. Langsung cor ae. Bon senengane. Emosi ya. Spesial kangge dulur kula Masik matur suwun. Aku nek bareng teko kene aku mau Nggih, Bos. jujur. Piye? Aku metu metu wetan kono Nggih. wis ana alangan wong arep gawe. Oh, nggih. Balik Besok. ngalor. Kalor teko nggone punden kulon. Iya. Aku bablas nok nggone Kulon Gunung Pati. Ora ngerti nek dalwe Mas iki nok nggone taman. Taman Sari. Bareng tumeka kene masyaallah Mas aku nek kelingan jaman biyen ana banjir bandang. Oh. Bendina lek aku nang kene. Kanggo bantu kanca-kanca kae. Kekompakan ya Mas. Biyen kene iki masyaallah semoga-moga satu kali itu aja. Ora terulang yang kedua kali. Lah nek saiki ora mungkin Bos, carane meno banjir bandang. Sebab Wis aman Bos, mergo apa Wahyu Manggala wis padha karo dulure orang-orang godo. Saya meneh bojone Sariman tukang ngesat banjir. golekno bendu golek bacoke biasa. Sik to, ibu-ibu lek gemujeng kok tenanan iki lho. Padahal ora roh bojoku. Oleh mbayangno man, mesti ngowele wentuke. Lah aku ngene dilokno perkara tanggaku pacar-pacar. Mana esuk-esuk kok ana wong isa-isa. Isa diasem aku rujak lambe kok. Ayo nyanyi aja nyanyi. Nyanyi. Terus suwun. Semoga dikae rame. Muga Oke, pinaringan siap. berkah barokah. Amin amin amin. Kanggo dulur-dulur kula sing ana taman mriki khususan Masik luar biasa. Oh iya. Sing nyanyi sapa iki? Jeblokno anu man cagak listrik gen coplok untune. Man. Apa? Sariman mbodar kowe. Sarima nyanyi. Tar mateni aku. Lho kok mateni kowe kowe? Kowe tau ora aku tangi? Ora tahu. Lah mulane iki gen eruh man. Aku asline dagelane kati Sariman lho. Iya Bos. Kok iso ya Bos? Kancane apik-apik ngene seragame ngene kok ya wani mangkat. Lah kowe lho mangkat terus iku piye Mas Utem? Ketok jadwal ta ora? Enggak. Lah kok iso roh nggone maine ning ndi ning ndi? Delok ning Facebook angger mangkat ya. Dadi kan nek delok ning Facebook, Mangkat nanti mangkat aku. Manggolo maine ning ndi? Mangkat. Sesuk wong Facebook tak kandhenane. Ngapa? Cara main ning godho sesuk meneh ndi Bos? Ning gone Katan Kidul. Katan Kidul. Anu Sedayu ya Bos. Nggih. Tak kon ngrubahe. Ning Gabus. Wis kaset wis tak fotokopi tak screenshot. Tak simpen. Lali aku. Ayo man jajal nyanyi. Dek man. Baiklah saudaraku untuk malam hari ini. Alah. Gaya ambil kok. Baiklah saudaraku. Gini. Saya ndek bengi rong mari lho Mijeh. Lho iya. Ora nek iki kena untune bojomu. Biyen nak tak aturi Mas Roki Mas Sendor. Nggih. Biyen ki Wahyu Manggala awal-awal ki ya dagelane muk gur aku karo kethek meteng iki lho. Dari Sariman. Mulane tak kon mangkat terus mesakno cah.
Ya iya. Saiki omah ra duwe. Dan duwe abos wong ketoprake didol kok. Asam. Montor ae ora duwe. Cara bojone payu wis didol ndek nganane, Bos. Sinwaka. Gayane gawe ketoprak. Iya. Sari ambruk budaya. Neng aku bersyukur nggih Pak Bu. Syukur. Elek-elek lah wis tau dadi ketua deh ya. Ora ketang rakaran barai. Iya iya. Ya iki padune ketua sing bangkrut Oke. Ayo Mas, ayo Mas. Baiklah saudaraku, untuk malam hari ini saya tampilkan artis-artisnya Pati Jawa Tengah coy. Beda tangi ya. Man ketoprakan ndek ben payu mbok gawe ngene ya jos, kotak puadange ngene. Apa? Lah ketoprakan kae ya wampune kaya iki. Wah, tahu nek Selawire. Iso pilih ya. Iya tau main nang selo pirip man. Diselemati ketoprakku, Gusti golek sewan disel gak ono. Lah terus. Aku timbang diamuk sing digawe. Montor Vario loro tak depno mengarep. Toprak kok lampu vario yo po. Vario loro nek besing tak yo modar ya. Ana nek ketoprak takon sing digawe Pak, niki leres kan ketuane Pak Sariman. Nggih. Mpun lunas Mas do balik. Nek gak kebayang. Ayo. Nyanyi Man. Nyanyi apa? Ya apa ora ono sing hafal blas aku. Ngene lho. Loro tenan iki. Jangkrik. Sumbut tarane cahku. Man, Lah ya wong dagelan ora ngerti apa-apa lho. Kok yo mangkat terus iki lho. Mbok keplai ra apa-apa kok engko bone mang juta ya, Gol. Tangone nebus motorku, Gol, tak gaden. Gila. Matur karo Mas Joni. Ayo Jan kok 5 juta ana ra Jon? ono. Oh, motor. Panjeran sok tahun 2017 Es wae. korene tak tampanane. Buayam. Kowe engko anggere iso nglakoni tak lakoni aku Wahyu Manggolo. 2017 ijo nek kowe ijeh kok. Cangkemmu wijah. Bojo piye? Lah nek menawa kowe engko bengi ora dipangan bojom. Lho Mas aku bojoku ki. Dasar Ayo. kire wong piye? Ayo nyanyi. Awan mau nyanyi apa Mas? Wow, awan kathah prau layar nggih, Cih. ati kesiksa. Lho dulur kula Tinggal katresnan. Marsake apa yo? Jan, enggak apa? Jubuhno lagu yang Sudah bercerita dengan kisah nyata dari Mas Selamat, perjalanan Mas Mami karo Mas Mogol. Mas Mogol. Iya. Lagune apa, Mas? Saya nyanyikan satu buah lagu yang berjudul cangkem kok kleru terus. Apa? Ketut lanangan. Atut lanangan. Ora bayaran. Ora bayaran. Ora iki kalau sing ngomong kalau tukang son kalau. Gol terus ya. Kowe kok timbang tak candak tali goceng tak tel ning ngene lho. Iki ape kowe ngomongnya karo mami nek kowe iki kok tutuk aku ya. Ora, kowe iki lagu kok. Lagu kok. Ini dari Lagu kok. Ini lagu apa? inisiatif teman-teman yang Iya. di sono kok. Mergo ndekne iki ngrencana, Bos. Bojone bakare meh diketutno lanangan. Tak katut malah tak jarak ben katut. Oh iya iya. Nek kowe lak goe mana aku ora. Gak. Ora mentol omong aku. Ketok. Ngene iki takdir Allah Subhanahu wa taala disyukuri Gol. Kowe entuk ijol sing luwih apik, bojomu nom. Ning kok kamet lah Gol bojomu sing ciki lho. Kok lincah. Dari lah ya. Oke, bersama Wahyu Manggolo tetap